Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di kajian Ghosbah, kajian Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau terang nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Jadi sangka kata khulafa yakhlufu niku maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune nggih ora usah kudu napa sakniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno wis nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jama'i Hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi, koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudu Khaibar ambek Nasara Najran ambek musyriku Mekah niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasanya tiang Yahudi yang menilai satil Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinan nilai satil Yahudu ala syai. Ini rumono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan ngelawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilahnya perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mbek para sahabat enggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab. Terus Salman Al Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurannya kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman iku nggih mboten enten teng ora ono pesawat tempur, pokoke ukurannya ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah terus ketika damel parit itu ada batu besar. Niki eleng-eleng ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun ya. Dereng sholat asar, nggih mboten sholat asar mboten. Qodok masal ya. Jadi Nabi itu tidak sholat asar maksudnya. Medun nyileh kapak yang dipegang sahabat itu ngono tenan. Pokoknya kudu detail, sampean kok nanti kalau enggak detail nanti salah paham. Nyileh kapak. Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa cara ganco gitu cara sing pemecah batu niku. Bodom. Ora muni dinamit to, enten dinamit to niku wonten bodom. Nah, ketika dipecah Nabi itu keluar sinar sing ngendikane Nabi, terus Nabi guyon Nabi ngendikane jare la taftahunna qaisar hatta la qaisara ba'da wa la taftahunna rum hatta la ruma ba'da. Wah, pas aku mecah iku sinare tok Sam niku sakniki Palestina, Libanon termasuk Sam sedanten. Wah, wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan nek kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman niku Sam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng ndi Sam. Mergo Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, iki Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi nggih teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk Palestina, muni Palestina diamuk Israel wae bangsa niku. Gitu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu ku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam enggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memasakkan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi kok Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya enggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap wong Islam hanya hidup di kawasan putih Madinah. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Surakoh, ben sampean ngerti nak gak kesusu nganti intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Nggih bahasa kita mon Sam belum futuhat nggih. Fathu Mekah, Sam itu dari napa? Futuhat.
Tapi Nabi sempat guyon, ana Suraka wonge rondo ndek elek no, dhisik sing tau mateni Nabi 3 kali gak sida niku sing terus ambles ning. Niku jare Nabi, ya Suraka, kowe seneng sok mben nak nganggo mahkotane Raja Romawi. Ya Suraka iku yo iman tapi rapati percaya tapi yo iman. Nggih seneng mawon Kanjeng Nabi. Iya lucu sok ben nak nganggo mahkotane Romawi iku lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar tuh hadis itu mutawatir. Ya ngoten tok Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ini panglima perangi kepelayu. Pas kepelayu niku mahkotane ku ceblok. Lha iku artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing asadiqul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian. Menangine era Umar, padahal Umar udah di khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 tambah 4 berarti pinten? 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki. Wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Nah, walhasil iki terus Nabi yo duwe sisi humoris. Ketika mahkota itu ana Suraka nagih Umar, ya Umar sesuai dawuh Nabi, mahkota iku wekku padha bertatahkan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Suraka. Di depan sahabat dinggo yo elek, saya elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah iku pas dienggo sahabat kabeh guyu cekakaan, perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong adung kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae ngene dadi. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Suraka, ikhlak ya Suraka coplok. Ora jare Suraka iki jare Nabi jatahku. Jadi sing nganggo kudu aku. Terus di depan sahabat Umar guyon, ya Suraka, Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Jadi kudu mbok coplok engko didol dienggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebate Umar. Lah intelijen Romawi nggih. Iku gawe sapa panglima Islam iso ngalahno Romawi niku nganti datang ke Madinah. Kepen roh dijayane apa panglima Umar wong iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digoleki ra ono, ning ndi ra ono, bareng takok sahabat, "Aina Amirul Mukminin?" Di sing jenenge raja Islam. Dene takoki aina Malikul Muslimin. Pertanyaannya, di mana raja Islam? Ha huwa hana jane. Iku lho wong iku. Wong iku turun ning ngisor kurma. Dadi ora di istana, cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya. Ya iku wong nganggur takok wong ya wong iku. Bareng digugae sik tangi kesek-kesek Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu mbok ilman. Ya Sayyidina Umar. Kuwawan. Roh kramate sinten? Sayyidina Umar. Walhasil akhire Romawi iku kalah sangka Palestina terus Baitul Maqdis. Sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngandel kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Lah ini terus pentingnya ideologi. Zaman iku ana ahli kitab jenenge Ka'bul Akhbar rungokno tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir iku kudu ana ideologi fikih. Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok tapi harus kita jaga. Nabi riyen nak nateken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Ya rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 napa bulan. Wae mlesete saulan. Ana wong cerita 17 tahun ora tau ngaji. Wae khilafah iku mau 17 bulan sampai 16 bulan. Gitu. Nah sing keterucut 17 tahun niku pancen ra iso ngaji. Utawa lali ra apa-apa. Lah Ka'bul Akhbar itu tiang Yahudi yang masuk Islam, masyhur kan? Al-Hadits Tsani an Ka'bil Akhbar, masyhur Ka'bil Akhbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu takok Ka'bil Akhbar, cara kowe masjid itu piye? Padahal akhir hayate Nabi iku wis kon madhep Ka'bah eling-eling. Akhir hayate Nabi iku salat mungkin madhep Ka'bah sing terkenal sing teng Masjid Haram niku. Sing nak ngabung Hajar Aswad butuh bayar fee niku paham wis sing napa? Falan waliyannaka kiblatan tarduha. Ka'bul Akhbar pinter, Sayyidina Umar mesti diakali, jadi ngakali ku yo oleh. Ka'bul Akhbar ya wong soleh tapi dia kepentingan. Umar ketika PG masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kulon nggih. Kulon nak salat mriki rasane madhep mriki nggih kulon. Jadi gamane kon gawe masjid gurine Sokhrah. Pokoke watu sing dienggo mi'raj Nabi jenenge Sokhrah.
Nggih jenenge napa Sokhro eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokhro. Dadi engko awang Islam salat otomatis yo madhep Sokhro, yo madhep Ka'bah. Dadi setiap kali mek Kabul Akbar. Ben khas Yahudine yo ijek, khas Islami ijek. Dadi entuk loro-lorone, paham nggih? Dadi kon gawe masjid sak gurine Sokhro ben kok salate yo madhep Sokhro meskipun yo madhep Ka'bah. Umar miso-miso. Wailak jancuk kowe. Utekmu ijek Yahudi, kok padum aku ben madhep Sokhro ben ijek koyo wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid ape mungkuri Sokhro. Tenan. Mulane masjid Umar teng Masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokhro. Dadi sakake Sokhro nasibe saiki dibokongi wong salat. Gara-gara Umar moh berbau-bau Yahudi. Wong kok kotoke ngono. Mulane masjid Umar iku mungkuri Sokhro. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokhro, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokhro. Tapi ya salat ning Masjid Umar regani Sayyidina Umar. Tapi sampean nak sampean ning gone Masjid Aqsa salate mungkuri Sokhro. Iku Umar saking curigane nak Kabul Akbar cek kecampuran utek Yahudi. Yahudi mkumat kowe usul kok ngono terus digo. Paham den sampean harus sejarah. Iku ya Nabi ra menangi. Terus terusane cerita sing luwih parah meneh wala taftahunnal Konstantinopel. Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoke 600 tahun sangka dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki. Paham ya? Jadi sangka didhawuhna Nabi, Imam Bukhari rawine we tahun 200 Hijriah, dibukake sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bar ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Yaitu dibuka zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tegene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min zuriyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi aja kesusu. Lah wong saleh saiki kesusu, anake Karmen mbok karlan mondok yo dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai. Ajane rasa kesusu saleh to, engko anake kiai, engko putune ulama, terus putune neh kaliber nak tepak. Oh, tapi nak kesusu tetep perkara. Pokoke bangsa kesusu. Lah kecuali nek dadi kiai saleh pengaruhe sekedare gak apa-apa, tapi nek sing over-over iku mesti kepleset. Mergo kesusu. Kesusu ku pokoke ra apik. Jadi paham ya, maksudnya kalau namung cerita, nak ono janjine Nabi, kok ojo mbok telan bulat-bulat kudu saiki gawane manusa khuliqal insanu min ajal. Manusa senengane kesusu. Buktine kebukae Konstantinopel sakwise 600 tahun. Lah saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoke sekudune saiki repot. Lah yo pentinge ngaji, ben kowe roh data. Nggih, roh data. Pun paham gitu. Terus ya Allah ya janji-janjine Allah bener kowe bakal nguasai dunya. Nguasai dunya wong-wong kafir sok ben kesingkir. Ya aja saiki. Mekah niku zaman Nabi kabundut, Madinah aksarun nas iku kafir. Ora kok Nabi pas kabundut mayoritas muslim nggih mboten mayoritas yang Madinah gitu napa kafir. Wong sing ditulis Sahih Bukhari itu zaman Nabi kabundut itu wong Islam sing resmi nembe 114.000. Saka penduduk jutaan baru 114.000. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 315. Sing hijrah mbek Nabi itu 14.000. Lah kira-kira sing kabundut pas Nabi kabundut orang muslim sekitar 114.000. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah iku janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantiniyah ngenteni napa? Pangeran Fatih. Mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digesek sekian peristiwa. Sampeyan tak critani rungokno. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anake raja, anake pemimpin, dekne ambisi, melayu deh. Melayu ngulon terus tok Maghribi. Maghribi disebut Maroko, tok Casablanca.
Dasar anake raja turunane Bani Umayyah pinter mimpin. Ning perantauan iso gawe negara. Yo dadi raja deh. Andalusia iku Kurtuba iku Andalusia sing dhisik Spanyol, sing saiki derek Spanyol. Niku ditaklono mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhirnya Andalusia. Nganti lahirno wong alim-alim terus Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku Al-Andalusi. Imam Qurtubi yang terkenal ngono Kurtuba itu yang Spanyol. Terus yang ngarang Syatibiyah kira Asapah yang putih. Iku baru kae ambisine Abdurrahman Dakhil. Lane Gus Wahid yang terkenal Abi Gus Dur edan kesemsem edan kemudian dia anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Hasil dari presiden. Jadi kayak gitu. Terus wong darane Abdurrahman Wahid. Mergo putrane Pak Wahid. Tak jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Mergo Gus Wahid itu kesemsem ning biografi ini Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi nabi ora iso. Perkarane nabi ku wis akhir zaman. Jadi ora iso niru. Nak niru malah kudu dipateni perkarane ngaku. Perkarane ngaku nabi ku hukume napa? Dipateni. Dadi tapi sing mateni negara aja kowe sak akhir. Mulane kula jeneng Mustafa cek keberatan. Tapi kadung Mustafa. Dadi kula intine pesen nak ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Surakoh kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Lah saiki wong anggere alasane aja janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu iku wis ora apik, tetep kita iku ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kita usah gawok, ya mungkin nah riyen Inggris itu kaya ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuasa Amerika. Riyen Inggris itu Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dise wong Islam ning Inggris buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahid. Dise tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe pelatih sing jongos sing duwe wong napa? Islam. Dise wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan to sing melarat yo Islam. Itu kan kejadian luar biasa. Jadi coba hitung kejadian melarat itu kejadian luar biasa. Saking lagi maksudnya itu luar biasa saking lagi. Tapi nek ana paham tertentu sing memaksakan khilafah niku kudu dieling no. Khilafah ora kudu kesusu. Yo kepengin tapi ora kudu napa kesusu. Sampeyan saiki hitung mawon. Kalau ngaji kitab itu banyak. Saya rujukan sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Nggih kisarannya pinten? 1400 Masehi yang Wali Songo itu. Lah itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan. Baru 400 tahun. Nggih. Baru pinten? 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Dulu agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam. Walhasil buli Sunan Ampel di Garwa Majapahit terus di anak Raden Fatah di pondok neng Ampel Denta terus ngerti-ngerti ngaji ngalim iso ngaji diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro terus gawe kerajaan dipimpin rojo terus perang macam-macam tukaran macam-macam terus do Arya Penangsang Sutawijowo terus do Jogja macam-macam walhasil baru kayak perang baru kayak hasud Islam terus menyebar do dindi cara dhisik gak hasud Jogja orang keduman Islam ngene kejegeman gedeng hasud yo beno hasud itu wae tapi nak pangeran sing ngersakno iku apik wis kadung pinter pangeran tetep pinter kula sering dikandani bapak jegeman nyalano pangeran kadung pinter tetep bener lha iya munggo ora ono Bani Umayyah tukaran ke Bani Abbasiyah ora ono Islam tok Casablanca baru kayak wong keplayu Islam tok budi Casablanca ayo saya Yusuf baru kayak keplayu tok Afrika Diponegoro keplayu tok Sulawesi pokoknya baru kayak keplayu gue Islam mengenai Gus-Gus lima kudu tukaran dan pondok nyebar tok dindi nara tukaran ubak-ubak sak nggon mulane setan jare tiyang tasawuf niki kula boten bodoni setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora bareng tukaran ning Bedukan ning Wonokromo nyebar tok Banyuwangi gawe pondok tukaran meneh nyebar tok Sulawesi gawe pondok dadi setan di luar dugaan lho kok malah dadi setan gobloke ra karuan asline ku kowe aja ana kiai-kiai sing ra ngalim kiai mbok kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir iku ora iso ngaji kiai ngono nek sing wis ngalim-ngalim malah bagus lah tukaran terus akhirnya agama menyebar ayo pondok endi sing baru kayak tukaran tok ndi dia tapi tukaran ra bakal dadi syariat
Tapi penting gue manajemen perluasan nopo. Lho nggih kula maca zaman kula cek menangi zaman Ahmad Siddiq cek Sugeng Kiai Ahmad Siddiq niku mbah-mbah tiyang Lasem. Niku nate cerita. Saya ndak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya sinten Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu akhirnya salate telu, urung di salat keempat kelima wis kabundut. Tapi ora sing telu sing Jombang mboten niku telu yang. Dadi telu ana telu urung tutup, ana telu jamaah. Nah Jombang alirane sing wingi geger jamaah. Terus MUI geger NU geger. Ada maksudnya kiai ini niku kon jamaah, mesti ben ringan. Barno ora wis maksudnya wong tiyang bingung kok ditamgapi. Bar tak tiyang semut iku kok ana aliran ngene. Ora ana aliran biasa wong bingung barno wis. Nah intinya konflik itu barokahnya gitu. Mulane cara wong tasawuf, nak pangeran ngelola barang sing cara lahir elek, nak pangeran tetep pinter. Sampeyan saiki tak bedhe yang grono sumur gede iku mesti pecerahane gede. Pecerahane ku mambu. Tapi kowe nandur mawar ya tetep wangi, nandur serai ya tetep wangi. Mbok ingoni lele ya tetep lemu. Jadi pangeran iso. Ora ana syaratnya mawar iso wangi nak gak ditandurin peceren. Tandurin peceren ya tetep wangi. Serai ditandurin peceren. Nah, engko digawe kolak, digawe kono ya tetep wangi. Tapi nak manusa ora iso barang kotor di manage. Pangeran wis tetep pinter. Artinya hasud itu tukaran terus di manage dadi apik ngrugekno setan tetep pangeran iso. Buktine peceren yang lahirno subur, tletong kotor. Tapi dadi ternak dadi napa penyubur ya apik. Engko buahe mbok pangan. Kowe mangan kodhok iku jijik. Tapi nak pangeran ngakali kowe gampang pitik mangan kodhok, kowe mangan daging pitik. Terus. Dadi manusa nek sok dene diguyu malaikat sampeyan. Di manusa akal-akalane gampang, welut dakok sapi deng. Mangan sapi mangan telek jijik. Tapi welut dakok sapi deng welut. Yes, dadi manusa diputer sithik ngono. Kowe mangan kotoran, nah, bareng keting, patin mangan kotorane manusa digoreng. Artinya pangeran tetap pintar. Barang kotor di menet selesai. Lah kayak hasud itu kan harus menjamah ning dindi tapi di mana? Tapi kejamane gak ono gunane. Baru kayak hasud itu uang usir-usiran. Terus ana penyebaran apa? Islam. Mana Abdurrahman Dakhil ke Pelayu ning gone Casablanca ya baru kayak terdesak. Tapi akhirnya jadi kerajaan ning napa? Casablanca, jadi Maghribi. Maroko riyen napa? Maghribi, mergo barate Mekah, barate Syam disebut napa Maghrib. Mulane gara ana Syekh Kulon cara wong Yogya jenenge Syekh napa? Maghribi. Mulane ning daerah Parangtritis ana makome Syekh Maghribi ning Tuban kono napa? Jare Gus Maghribi kok loro. Lah Maghribi sak negara pira-pira disebut loro. Mergo angger daerah Maroko disebut Maghribi. Masuk jenenge wong. Ya ora iku tukang juru kuncine ora roh jeneng ngerko Kulon disebut napa? Maghribi. Pira-pira mok loro. Ora 20 dadi paham ya, dadi ini pentingnya ngaji. Terus janjine Allah iku mesti bener. Masalahnya kowe kadang kesusu. Wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq mawon ngendikan Konstantinopel dibuka. Niku sampean kalau ke Turki di masjidnya itu di mimbarnya itu ada hadis sahih di riwayat Bukhari ditulis lataf tahunnal Konstantinia. Itu diriwayatkan Imam Bukhari zaman itu belum napa terjadi. Ratusan tahun sampai awal zaman bener-bener nyata Turki dibuka oleh pangeran sinten Fatih zaman pemerintahan apa Ottoman. Saiki wong senengane napa kesusu. Lan ampun kesusu ge suatu saat tetep. Nggih wong Indonesia 600 tahun mun saiki koyo negara Islam. Wong tatonan yo mulutan, wong ra salat yo kaji, wis pokoke Islam menangan ning Indonesia. Saking menangane wong keliru wae Islam, wong keliru wae Islam. Bingung pokoke ngadepi Islam. Kulo sering ketemu ulama sak donya. Paling bingung ngadepi Islam Indonesia. Diarani fasik ya mulutan, tatonan, ya kaji tapi ra salat, gaya-gaya dhewe wis ra iso diduga. Lah engko sing salat terus itikaf terus kadang dia penyakit medit. Sing rapati salat lomo. Wes bingung pokoke Islam donya ngadepi Islam Indonesia wis angel pokoke. Saking pintere hukum, saking pintere ngelah piye pokoke hukum. Dadi gak ono Islam ning Arab kan wis modele yang sunah Rasul wonge jenggote ngene, carane cingkrang ini polanya sama Indonesia mboten. Carane sendak beda-beda. Carane salat gayane beda-beda, carane wiridan. Tahlilan beda daerah nggih beda. Wes pokoke kondang tenan Islam Indonesia wis kondang tenan wis. Sampai pengamat bingung.
Kulo kan sering ketemu ulama-ulama Mekah, lu bingung tenan jeneng ngadepi Islam Indonesia iku bingung tenan. Kulo nate gejel ulama Syiah. Nah gejel ngeten wae intine, Pak Bah. Syiah itu kan menurut Anda salah. Ya sudah, saya nanti masuk neraka karena saya sabi sahabat, misai sahabat. Tapi Anda, umat Anda masuk neraka mergo buka aurat. Artinya gini ya, Dewi Persik atau siapa saja artis-artis itu jube itu ahli sunnah. Tapi nak kon nutupi aurat gak gelem. Akidahnya bener tapi auratnya gak bener. Nak wong Mekah walian. Mbok ra salat lah nutupi aurat. Jadi bingung. Jadi maksudnya lah wong Indonesia tenang ya. Wong ayu-ayu katokan cekak nggo rukuh traweh. Mulai coplok meneh katokan cekak mulai. Damai. Nah wong Arab ra salat lah berukut. Mulane kok ngerti. Ya ben kowe sadar Islam Indonesia ku maksud paling bingung ngadepi aurat. Wes kiai sapa bingung. Lah naruhnya jadi setuju tadi kamu. Jadi dia gak nganggap itu problem ya. Jadi itu kan. Lu iya akidahnya itu sunni. Artis-artis yang belajar itu sunni apa enggak? Sunni. Sebut sahabat muni radhiyallahu anhu. Tapi nak nutupi aurat. Oh, itu rezeki ini. Kan mikir ini. Lah saya tuh curiga, kenapa tidak bisa nutupi aurat? Apa jangan-jangan Yogi ini ruhin-ruhin niku? Macam itu dianggap enggak masalah itu. Jadi tidak perlu ada solusi. Tapi memang aneh Islam ini. Tapi orang luar negeri ya aneh. Wong karuan rasolat kok gaya pakaiannya ifah berukut. Nah, sama wong Iran sing rasolat itu berukut toh, berukut. Wong Mekah sing rasolat lah berukut. Wong Indonesia solat lah. Lotor lagi kan. Malah ini rasa jadi pengamat. Tapi enak pengamat kan bingung lah, sing bayari. Ini fenomena apa? Lu ini dewe cek takok kok sing bayari. Lah yo nek dadi rezeki wong ini dewe cek takok kok. Di ono sing bayari. Wis aja rezeki ini. Paham gitu, terus ojo kesusu ya. Poin intinya pesan kula ngaji teng mriki berdasar hadis sahih dan kenyataan tuh banyak janji Allah dan Rasul ora kudu kasil sak niki. Kados Konstantinopel nggih dibuka setelah ratusan tahun, ya semacam-macam lah. Kata saniki wau kan dawe akhirnya Islam nganti dok penjuru dunia. Lah saiki misalnya Islam dok Indonesia setelah sekian ratus tahun saiki mulai tenggene Australia. Teng Australia no kampung Ampel. Ngomongane nggih ngomongan ala Surabayanan muga. Lah nggih teng Suriname nggih ana wong Sragen wong Solo Tigo niku agamane ya Islam. Ya ora pati paham Islam tapi agamane Islam mung mbah bae napa? Islam. Dadi nang Belanda tapi ngomongnya basa Jawa. Piye gak bingung nak pengiran ngersano ya. Nang Belanda tapi ngomongnya basa Jawa teng Suriname. Nah pengiran ngersano iso wae. Sane teng Amerika iku mulai ana kampung Madura. Loh, piye gitu. Ya berita gembira, ya tenan. Nak teng New York kan wonten Toreko Naksabandiyah sing dipimpin Syekh Hakoni Sekabani nak bahasa ini. Niku Toreko Naksabandiyah nyewa apartemen kan. Wiridan Naksabandiyah ning New York. Ribuan umat itu. Pinggir apartemen wong blotor-blotor sing wong dojoban wiridan napa Naksabandiyah. Mlaku lho, nak pangeran. Ning New York ana Toreko napa? Mlaku. Pangeran ngersakno. Wong kula nate teng Israel teng Tel Aviv yo ana masjid. Yo mlaku. Do mondok ning Madinah imam-imam masjid. Ning Tel Aviv mboten teng pangeran ngersakno wis. Malah nego ini mimbari ditulis ya nafsula taknati min zalatin. Aduh malah piye. Artinya kan nganti roh burda kan ngalim. Ora trimo romo sahadat tok roh burda. Wis pangeran dadi wayak bawa illa ayutimma napa nurah. Allah iku gak bakal berhenti menyempurnakan nurnya. Nah, yang paling kasus itu di Swiss saja sama di Selandia Baru itu agak kasus. Karena Islam pertama masuk di sana adalah yang bawa Ahmadiyah. Jadi itu agak unik. Hanya di dua negara itu. Pertama ono Islam, yuk pertama itu juga Ahmadiyah. Jadi ketika Islam sana main ke negara yang lain, loh kok nabinya satu, di sana dua. Perkara ini pertama roh Islam itu Ahmadiyah. Jadi rodok sial itu nasibnya. Untung belum banyak. Jadi gak ono tandingan. Ya memang pertama tahunya Islam itu Ahmadiyah. Tapi Arab Saudi tegas ya, yang Ahmadiyah kan tidak boleh haji. Jadi kalau dia mau haji, nabinya harus dikurangi satu karena jadi itu agak mengganggu. Lalas yang pertama ono Islam Ahmadiyah. Jadi ini ku perkara, nah niku rati perkara. Jadi kalau suwon jenengan ampun kesusu nggih tetes ngono kesusu ra apik. Khuliqal insanu napa min ajal saurihikum ayati fala tastajilun. Ayatku tetep tak ketokno tapi ki aja kesusu. Mergo sahabat iku ya ora kabeh menangi futuhat. Ya sahabat iku ora kabeh menangi napa futuhat. Wong Imam Bukhari wak kondang-kondangi imam sing aran Sahih Bukhari ngakoni, mbahku iku mualaf.
Sing Islamno iku futuhat zaman iki cerita. Go Bukhari ku jenenge Ismail, jenenge Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi bin Bardasbah. Dijenenge iku cara Indonesia cek bin Karmin mbok Karlan. Bardasbah ku arah bahasa Arab. Jadi wong kondange ngono iku putune wong mualaf jenenge apa Bardasbah. Dua anak Ismail Isrodok Kiai, dia anak Muhammad alime ngono duwe kitab sohe-sohe kitab sause Al-Qur'an. Yo proses tok putu. Paham kan yo, mlane kena kiai tenanan niku dimulai saiki kiai-kiai ngene-ngene wae kok. Nak kesusu yo berat. Oleh iso wae kayak merejit. Tapi kok cebloke yo. Yo melejit juga maksudnya terjun apa bebas. Nggih kula niku niteni data-data ulama sak donya. Kula gadah biografi niki. Kula nggih kepentingan niku mawon. Saurikum ayati fala tastajilu. Dadi somben ku ayate Allah mesti sakniki kan ketok. Riyen wong janggal. Kula nu menangi gek cilik kula nu anggere dadi bupati camat wong ra salat, anggere kapolsek kapolres wong ra salat. Sampai gek cilik kula ana pengajian kudu izin, mus bar izin cek tinggal-ngel nggih to riyen pengajian. Saiki walian. Pengajiane bupati teko kapolsek kapolres nak diundang di siapa pengajian ditinggalkan. Lah zaman iku kowe maca wa'ada kan dibuka piye pengajian wae. Angel. Saiki bupati gubernur sampai presiden sowan kiai. Dhisik wis koyo mohal. Terus pangeran kersa. Tapi bareng wis kebuka sing korupsi ya kiai lah ya sembah lah. Lah iwan resiko nae. Wes peristiwa Bangkalan nang kiai dek melok isin sebab ya ora usah isin biasa. Rezekine mapan ya. Lah ya nak melarat itu kan dosane putus asa. Nah, sugih dosane ya kedonyan kok biasa barang normal biasa. Wah niki kula tangisi tenan Gus niki musibah piye biasa wae. Masa wong sugih dosane putus asa kan lucu. Wong sugih dosane ya korupsi niku. Nek sampun kesusu. Mergo ngoten niku terus saniki mesti teng Jepang nih fenomena jamaah tabligh ya pun kuat. Di Belanda di nggih mun kathah orang Islam di mana-mana kathah. Kalau di Inggris malah sebagian pun angsal jadi anggota parlemen dan sudah nyata jadi. Jadi sebagian parlemen Inggris itu beragama apa? Islam, mulai kathah. Bos-bosnya ke Islam. Nah contoh sing rada absurd gini, wong sing gendak le di Diana nggih wong napa? Islam. Tapi kok elek lho contone, tapi wong Islam. Oh, tapi kan gaya iso macar napa? Lah dia iso macar. Nah intine wong Islam ku wis tok ndi. Tapi nak soal kowe maksa saiki ra iso. Nggih napa? Ra iso. Lah nak soal kalah nggih sami kalah ae. Artinya ngeten kula warai nggih carane mikir nggih. Mboten kula warai ben sampean iman nggih. Saiki kena darani wong Islam wong Palestina kalah mbek Israel misalnya. Yo keliru sampean. Wong Israel mulai dhisik kepengin mengenyahkan Palestina dari muka bumi. Nganti saiki Palestina yo ora iso terenyahkan. Artinya yo ora kalah. Artinya Palestina yo ora iso menang tapi Israel juga tidak bisa menang. Kota suci orang Kristen itu di Yerusalem. Nyatanya sekarang ya ada milik orang Kristen, malah gawe ning Vatikan sing gak ono asal usule. Artinya tidak menang juga kan? Mendingan Islam cek menang meyakini kota suci ning Mekah dan Mekah dikuasai Islam. Orang Kristen meyakini kota suci di Yerusalem, tapi dikuasai apa coba? Yahudi kan? Gitu betul. Artinya kenapa kita selalu bilang kita kalah, sementara nggak bilang orang Kristen kalah? Mereka juga kalah kalau nuruti. Paham gitu? Bodoh kalah, kok malah kesing hati cilik kan ketok setan ya. Lu nggih kan sama-sama kalah. Wis biasa. Mereka nak meyakini kalah, kok malah janggal mbek janjine Allah Subhanahu wa taala. Saiki bodoh kalah. Nyatanya orang Kristen tidak sukses duwe kota suci ning tempat kelahiran Yesus napa? Kristus, malah gawe ning daerah Francis Totti go bal-balan AS Roma mereka malah. Apa hubungane? Coba misalnya kota suci di Vatikan. Dulu nabi siapa yang di situ ya? Mau bingung kan? Mulai nerangno. Lahirin yang klub dia, bingung kan? Wah itu kan sama-sama kalah. Lah ngono kudu mikir, kok aja terprovokasi tiang-tiang sing gak tau ngaji. Butuhe nang saiki wau eling-eling sing ana hadise sahih mawon Futuhatis Syam ngenteni era Sayyidina Umar. Mulane ning Masjid Aqsa ana masjid napa Masjid Umar. Mergo pertama sing gawe masjid sinten? Umar. Jadi padahal Nabi ngendikan zaman Sugeng. Nggih Nabi ngendikan zaman apa? Sugeng. Pun kula terusno nggih ben niku sing niki hukum-hukum sing ringan. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman liyasta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum.
lias takzin supaya jaluk izin, jaluk pamit kang sira kabeh. Ini ayat-ayat sing bahasane etika sosial. Sapa alladzina wong akeh malakat kang miliki apa imanukum pira-pira kekuasaan sira kabeh, menal abidi sing pira-pira budak walima lan pira-pira amat. Waladina lan wong akeh lam yabluhu kang ora tumeka sapa ladina alhuluma ing ngipi metu mani mingkum saing sira kabeh. Wong-wong sing mendekati ngipi metu mani balek minal akhror sing pira-pira sing merdeka. Lan wa araful lan wis ngerti sapa ngakeh amron nisa ing urusane wong wedok. Wong-wong sing sekelilingem kaya cara kiai nu candalem nggih, nek cara majikan nggih anak buah. Iku aja slonang-slonong mlebu omahe majikan tiap hari ana aturane. Salah samarot kudu njaluk izin ning telung waktu fi salah sati awqatin ing dalam telu pira-pira wektu mingko beli salatil fajri siji sedurunge salat fajar wahina tad'una lan nalikane nglepas sira kabeh tiabakum ing baju sira kabeh minadz zuhirati saking wektu zuhur wektu zuhri tegese bukaam ing dalam wektu zuhur wa mim ba'di salatil isya lan saking sause salat isya salah su awratil lakum utawi kuwe iku di telung aurat lakum kedue sira kabeh birof iklan rofa khobar mubtada'in iku dadi khobar mubtada' wa yuqaddaru nggih wa qudira nggih wa qudira lan ten kira-kira ana ba'dahu ba'dal mubtada' wa mudhafun mudhaf wa qoma muqaddarin nggih khabaru mubtada'in mem nggih muqaddarin nggih kula wau muqaddarin kang den kira-kira ana ba'dahu kang sause iki ba'dahu mudhafun kang utahe sause khabar mudhafun mudhaf sekedhap wa qama lan jumeneng apa al mudhafu mudhaf ilaih maka mahu ing panggonane mudhaf sing dibuang hiya auqatun wa binasfi bi taudiri auqat man subhan halidina sono badal hadid badal lima hal lima saing panggonane perkara qablau sedurunge ikilah mudhaf qamal mudhaf ilaih maka mahu ya li ilqa isyab uta hadil auqat li ilqa isyab krana buka pakaian tabdu kang pertelo yang dalam auqat apa aurat pira-pira aurat. Dadi niki ngaten iki intine masuk kowe majikan, masuk kowe kiai, masuk napa, masuk di candalem orang-orang dekat, nak masuk kok aja slonang-slonong. Kok nak pas wonge pas buka napa aurat. Dadi niki etika-etika Islam. Mulane kula niku rapati seneng wong sok akrab slonang-slonong nggih ngoten niku. Orang itu punya privasi keluarga. Lah dulu zaman Nabi niku mboten enak misalnya ada orang suami istri, ada orang pas buka aurat macam-macam. Lah niku riyen jadi ini uniknya Quran bakas berat, urusan perang, urusan futuhat bariku bakas etika sing ringan, urusan cara masuk bariku khasnya Quran gitu. Terus tidak pernah menyepelekan barang sing meskipun dianggap nopo sepele. Terus kados wau sing kula critakno meskipun sudah menguasai Syam niku Umar tetap mikir aja sampai salate wong Islam madhep Sokhroh. Nak ngati madhep Sokhroh perasaane wong ijek madhep Sokhroh ora madhep Ka'bah. Terus niki etika-etika misalnya anak sing pun gede ora oleh turu mbek ibuke, terus anak sing wis meh balek kudu ora oleh sak omah, sak kamar lah. Mergo napa lam yabluhul huluma minkum tapi wis arafu amron nisa nggih wis redi syahwat lah cara Jawa niku ora oleh. Terus lesa ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh wala alaihim lan ora ngatasi budak-budak atau pembantu ilmu malik tegese pira-pira budak wasibian lan cilik-cilik junahun apa dosa fituhul ing dalam mancing alaikum ngatasi sira kabeh biwi istidzanin lan tanpa pamit tapi ba'dahunna sause ikilah wektu telu iki ai badal auqat sause pira-pira wektu asal sati kang telu. Lah kadang sing salah sing tuwa ning gone wektu oleh mlebu jek blodor lha iku salah dhewe paham nggih. Hum tai kabeh utawa wafuna iku sing sering mlebu kabeh mlebu metu kabeh alaikum ngatasi sira kabeh li khidmati krana khidmah ba'dukum te sebagian sira kabeh kok ala ba'din ngatasi sebagian ba'dukum tegese te sebagian sira kabeh utawa ifun iku mlebu metu ala ba'din ngatasi sebagian sing liya wal jumlah tu te jumlah muakidatun nauqiti lima maring perkara ke belakang sedurunge hadil jumlah kadzalik uta mengkon-mengkon kabeh kama bayana kaya oleh nerangno sapa Allah taala mak ing perkara zikra kang den sebut apa mah ibayinu jelasno sapa Allah wa lakum maring sira kabeh ayat ing propro ayat ayil ahkam tegese propro hukum wa wa ta Allah iku alimun iku dat sing pirsa bi umuri khalqihi lan pira-pira urusan makhluk Allah hakimun terdat sing bijak bimaklan perkara dabbarahu kang ngatur sapa wa taala hu ing lahum kedhe ibad wa ayatul istidzani uta pira-pira ayat lahum kedhe wong akeh to ibad nggih wa ayatul istidzani uta ayat jaluk pamit kila dindawono mansukha uta ayat iku mansukha wa kilala sajane ora mansukha cek dadi aturan walakin tahawana tetapi ini saenake sapa anasu manusa nganggep sepele fi tarkid istidzani ing dalam jaluk izin
Wa idza balagha lan nalikane tumeka sapa al-atfalu pira-pira cah cilik minkum sang sira kabeh ayyuhal akhrar. Nak cah cilik wis tumeka al-khuluma ing umur balik. Fal yastadzinu mongko kudu jalu izin sapa atfal fi jamil awqat ing dalem sebagaiane wektu. Dadi kowe nak dia anak wis balik iku mlebu masuk kamar kudu jalu izin. Kama stadzana kaya oleh jalu izin sapa alladzina wong akeh min qablihim sanging sedurunge wong kabeh. Sedurunge periode iki ayil akhrar tegese jalu izin wong sing merdeka al-kibar kang gedhe-gedhe. Kadalika kaya mengkene yubayinu jelasno sapa Allah wa walakum manis sira kabeh ayat ing boro-boro ayat Allah. Wa wa alimun sing pirsa hakimun sing bijak. Dadi kamane wong kepengin mlebu omahe wong, masih anak dhewe iku nak wis umur balik, iku mlebu metu kudu izin. Tapi ayat iku dimansuh, ora kudu. Tapi jare ulama ora mansuh tapi wong nyepelek. Nah, kula ndek cerita lucu niki cerita lucu dunia wali ya. Terus teng dunia wali sing sanad-sanad kula nganti Kanjeng Nabi riyen nang Mekah jenenge Wali Zambil niku terkenal. Terus ya wali rada jadab. Niku nggih periode sing aran ya anak pokoke periode niku lah. Kira-kira saking kula 4 guru dari saya. Itu ada seorang alim alamah dan populer. Udah anak ayu. Harian santri yo nakal semuanya bangsa duwe anake wong alim ayu dadi inceran. Mergo pikirane dadi mantu kiai langsung dadi kiai melejit. Nasabe iku cangkokan kan beres. Timbang gawe nasab dhewe kan repot. Ngapa cangkokan kok anake diceluk Gus diceluk Ning kan damai timbang berkarir sendiri bergulat kan panjang masih napa. Karena orang Mekah itu mlebu nak ning Jawa kan enak mlebu metu ibu-ibu nyila Palu Barit kan iso. Mekah kan gak iso. Satu-satunya iso mlebu dapur iku nak dekne dadi tukang banyu. Akhirnya dadi tukang banyu. Ya riyen kan rongono apa PDAM rongono macam-macam. Ibu-ibu adol banyu. Lah banyu kan ekstrim tenan. Kelasé diterone jero jeding. Padahal jeding wong paling rawan bukan apa? Akhirnya roh dene. Roh ninge pas gak jilbaban, no ya ora pas andukan tok bareng macam-macam pokoke nakal lah santriku nakal. Banyune murah. Saya seneng ae mergo banyune murah. Banyune murah khusus wong dene adole nang masa iku tok mall liyane. Wong dene ning liyane ra di kepentingan. Wong dene mau kepentingan apa? Mlebu niku. Sesuai saya paham, pahame perkara wali, perkara indikator gak bener bakul banyu sitok kan ya aneh maksudnya ora ning omah liya. Sesuai ditakoki, "Cung. Nek kepengin dadi mantuku gampang ora usah mbok rewangi adol banyu." Pancen wali, saya mah wali. Lah napa, Mbah? Ki salat ning Masjid Haram 40 dina saf awal, gak oleh lodang. Kok hari ke-40 kondo aku langsung tak rabekno pas iku. Tenan ya, wah nggih. Salat ya setar sedina Ahad ditanggali deh. Star soft awal 40 hari gak tahu lodang itu tiang Mekah nih. Kena buat tiru kan lodang gak tahu napa. Asik. Salat pertama ya demi cewek, salat kedua ya demi mantu kiai, pokoknya ketiga sampai berhari-hari. Hari ke-10 itu waras. Wis mulai emang asik jamaah, mulane masyhur. Mboten iki penting go fatwa kula teng jenengan. Jadi makanya masyhur ibadah pertama ora kudu ikhlas. Suwe-suwe ra ikhlas dhewe. Makanya masyhur yen Imam Ghazali mondok iku ora krana golek ilmu, golek mangan. Ghazali kecil iku melarat. Nggih, Ghazali kecil iku melarat napa yatim. Donyane bapak entek, akhirnya Pak Dene wasi-wasine kanca-kancane bapak iku ngene satu-satunya cara untuk mangan gratis nak mlebu yayasan. Jadi cah iki kudu didakok yayasan ben tok mangan. Akhirnya dipondokno. Tapi yo ora ikhlas pertama golek mangan. Koyo rugen ngaji pertama nggih dari bojo sesuwe. Kok ngajine sampean kan butuhe ra nang omahan sesuwe kok ikhlas dhewe, paham ya kok ikhlas dhewe. Hasil hari ke-10 mulai membaik ke-20. Pas hari ke-40 lali tetap sholat. Diparani mbek saya digandeng. Digandeng dijak mulai. Ayo mulai, Cung. Badhe napa sih? Ya mulai ya rapi kayak kan hari ke-40. Dadi waya kita akad nambah anakku. Ngenyak uang saya sholat ibu mbak ijoli anak. Maksudnya. Ngamuk dan tersinggung. Ngenyak uang saya sholat jadi mbak ijoli anak. Jamaah 40 dina iku saya opa iku bebas ngkon rokok malah iki mereka. Malah saya difatwani. Mergo masyhur ning riwayat hadis wong sing jamaah mudawe 40 hari tanpa lodang iku kutiba baro'atani siji baro'atun minan nar wa baro'atun minan nifaq. 40 hari. Sebab piye ceritane hadise suwe-suwe iku 40 jamaah ning Madinah aku ora roh iku wis ora roh melok-melok aku sing bangsa salat napa arba'in niku terus dadine seminggu ora roh. Wis kaya aja takok, Pak. Sing jelas nek keyakinane kitab-kitab 40 ya 40
dino. Tapi mbok khusus Medina dari napa? Arba ini mau cukup napa? Seminggu nggih. Pinten? 40 salatan kan? Mboten 40. Dino semboy wis lakoni ngono ae ora usah debat. Malah debatku serius sok ae ta ora. Lah malah dijak golek kitab ora roh malah isen to keseneng ae. Mulai aku agar takut kaji-kaji Gus jare nang hadis salat arba ini sahih mbok dhaif. Lah kira takut iso maca kitab mboten saged rasa takut beberapa roh ae malah debate iso panjang. Alhasil bareng ketemu kiai niku ngamuk santri nang ngenyek uang Mbah salat dijoli anake jenengan emoh. Opahe salat jamaah 40 dina iku terbebas saka neraka. Dadi ora trimo-trimo anake jenengan. Lah terus piye jenenge mboten sida ngenyek uang jenengan. Barang mulai saya segentenan memohon tenan juga aku jaluk kowe kudu gelem dadi mantu aku pede mantu sing ikhlas lha saiki diwale tapi nggak nak ngoten akhirnya gelem juga jadi akhirnya mertuane untuk mantu sing ikhlas dek ini baru kayak ikhlas yo tetep kan tuh nah iku nek bisa mbok tiru kondang tenan jadi wis balik kanan berarti ikhlas. Akhirnya kiai ini moncung tenan jeng aku kudu sido. Aku kependi mantu wong ikhlas. Ya akhirnya canom iku gelem. Mergo sakake kiai ini. Mbok ora sesuai rencana ya ora. Tapi hasil betapa baru kayak ikhlas. Jadi ikhlas iku iso dilatih. Mbak Maksum Lasem Bapak riyen nate ngaji teng kajen nggih teng kene sarang nggih nate ngaji teng Lasem njen tesih keluarga gini. Lalu Mbak Maksum sering digojlok, ya Mbak Maksum Abe Bali Maksum Jogja nih Mbak Maksume. Dia sering digojlok antar kiai. Ono kiai ora seneng wiridan, terus kula kan jarang wiridan, tapi eling pangeran terus lho, ora wiridan terus eling pangeran yo ora eling pangeran to. Digojlok. Gaya musum nak bar salat wiridan suwi padum santrine akeh to kowe isin nak pe mlayu to jarene. Padha kiai ne maksud gojlok. Nah aku terang-terangan semes daripada demi santri ada ora wiridan sih, penting eling pangeran ning ndi. Terus Mbak Maksum jawab, iya aku pertama wiridan ya demi santri sawangane cah dinteni wong akeh kok gak wiridan suwe-suwe ya lali lah pas lali gue ikhlas masyhur dawuh Mbak Maksum jadi sementing pertama wiridan demi santri mosok ngimami santri sak mau nambane salam pelencing sing bawa wiridan kedua ya bawa suwe-suwe ra lali lah pas lali iku ikhlas menjadi Mbak Maksum iya pertama ngono suwe-suwe lali lah pas lali iku ikhlas. Jadi mulane masyhur tolabnal ilma li ghairillah fa ba yakuna illa lillah. Jadi wong oleh motivasi pertama yo ora ikhlas, ngerti latih terus suwe-suwe. Ikhlas. Kok canom mau pertama salat jamaah demi cawe wedok itu sampai hari ke-10. 10 berikutnya wis keranjinan mbek jamaah. Sesuai wis asik sampai tersinggung ketika ape dijoli entuk cawe wedok. Ngenyak wong Mbah, salat mau dijoli cawe wedok. Kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik. Niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gak ada anak kathah sing li abawen namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur li ab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya kan membuang. Yahuda nun tiang sae, tiang soleh. Pada akhirnya dia jadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Manung Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe iki wedi napa? Dosa.
la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Cek duwe sakake yal taqidhu ba'dus sayyarah. Ya aja dipateni dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ana sing nemu padha karo napa mate. Nah, ini penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau. Ada buku liberal dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual Muslim yang mengatakan semua agama itu sama. Gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan, yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik ya surga, kamane la khaufun alaihim wa lahum sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk surga. Kulo niku nganti mati nggih, kulo niku akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang Muslim yang baik, atau orang Yahudi cekek, atau Nasrani cekek, atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat walladzina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten. Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mohon berarti saiki istilah Quran iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musala, zaman ning masjid, wah angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah pangeran, ra tau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dek ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no. Pokoknya nak jenenge malaikat atau bantah atau mikir, pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wawung malaikat mikir ya bolak balik, drengki gitu, bolak balik. Lah kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun, niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiang riyen. Mulane anggar wong apik ya Bani Israil terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Niku nek sekali sampean salah niku fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel. Yaiku sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunya.
Mergo ayate la tusiduna fil ardi ya nak tepani ku elek lah nak tepan ayat ya Bani Israil sak terusé wa anti faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Gini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain teng tafsir mana saja. Ya Bani Israil ai aulada Yakub. Dan itu untuk menghitopi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara. Nah isen tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih. Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kalau tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara safiin. Itu karena marga. Nah sampean tanglet, lah wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut nasara. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing boten Kristen Katolik Protestan sakniki boten. Nasara sing boten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Yo ngelu. Tapi apik ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya orang nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Kiai Gus kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan seputi. Kula ora hafal Quran tak kok jenengan. Iki maksude ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana nasara sing di dalam Quran niku nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata nasrun Nasir Nasoro. Lha iku sing dimaksud Nasoro ning akhir juz 6 nggih, sing dimaksud Nasoro ning akhir napa? Juz 6. Ngene iku aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Nah. Kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyin mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron itu maknanya nutupi ya. Tiang barang nak ditutupi itu jenenge apa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut ini sing masarul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya laibun watafakh wa takatsurum fil amwali wal aulad kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih kama salizar'in
a'jabal kuffaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku koyok tanduran sing a'jabal kuffaro sing gawokno petani. Dadi kafir to mriki boten kok tiyang kafir non muslim wong karuan ayate a'jabal kuffaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah, ini kula cerita, ini penting sekali. Mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya padha guse takok. Biasane Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus padha Gus. Nah takok Gus alim, takok Gus Budha ya padha isine, dadi takok ini. Kula sering diskusi mbek Gus padha alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah dadi padha alime takok. Dia tanyanya gini, bukan ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoki. Kalau dia orang alim, podo orang alim itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Sahabat terima dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim atau lebih dikenal sebagai Gus Bah, lahir 29 September 1970, merupakan penceramah yang berasal dari Rembang, Jawa Tengah. Beliau dikenal sebagai salah satu ulama ahli tafsir Al-Quran dan merupakan murid dari Kiai Haji Maimun Zubair. Gus Bah merupakan putra dari seorang ulama pakar Al-Quran dan juga pengasuh pondok pesantren Tahfidzul Quran, yaitu Kiai Haji Nur Salim Al-Hafidz dari Nurukan, Teragan, Rembang. Kiai Nur Salim merupakan murid dari Kiai Arwani Kudus dan Kiai Abdullah Salam, Kajen Mergoyoso Pati. Nasabnya bersambung kepada para ulama besar. Bersama Kiai Haji Habib Zazuli Gusmi, Gus Bah mulai gerakan Cantiko, jamaah anti koler yang menyelenggarakan kajian Al-Quran secara keliling. Cantiko kemudian berganti nama Manta, Majelis Nawaitu Topo Broto, lalu berubah menjadi Zikrul Ghafilin. Kadang ketiganya disebut bersamaan, Cantiko, Manta, dan Zikrul Ghafilin. Dari silsilah keluarga ayah, Gus Bah merupakan generasi keempat ulama-ulama ahli Al-Quran. Sedangkan dari silsilah keluarga ibu, Gus Bah menjadi bagian dari keluarga besar ulama Lasem. Dari Bani Mbah Abdul Rahman, Bai Syaiban, atau lebih dikenal dengan Mbah Sambu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Telah kita simak bersama kajian Gus Bah, Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim. Semoga dapat bermanfaat dan berkah di dunia sampai akhirat. Demikian yang dapat kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.